Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih ingkang langkung semangat nggih. Ingkang kompak nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sekedap sponsore kersane mandhap nggih. Nggih. Oke. Oh, tes enten. Oh. Alhamdulillah. Pun telas niki. Sekawan tok niki. Budheke mboten enten. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam wa nusalli wa nusallimu ala khairil anam sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan Bismillahirrahmanirrahim. Walau ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Walakin kadzabu fakhadnahum bima kanu yaksibun. Shadaqallahul azim. Shadaqallahul azim. Shadaqallahul azim. Amma ba'du. Dumateng para bapak kiai, ibu nyai, para alim, para ulama, para masyayikh, para ustad, para ustadzah, para gus, para ning ingkang rawuh kalenggahan dalu menika ingkang pangapunten boten kawula sebat asma karimipun setunggal mbokol setunggal. Ananging ingkang tansah kula cadhong donga lan barokah ilmunipun ingkang estu-estu kala taati telah kala ta'zimi. Dumateng para pepunden, pini sepuh, aji sepuh. Telah sedaya kasepuhan ingkang tansah kawula bekteni. Dumateng para nayaka pangambating praja satriyane negari tumanduk. Dumateng sedaya jajaran Forkopimcam, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak dan Ramil. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa sekecamatan Kauman, khususipun panjenenganipun Bapak Kepala Desa Kauman dalah sedaya perangkatipun ingkang kala hormati lumeber Babinsa, Babin Kamtimas, BPD, LPMD ingkang kala hormati segenap panitia acara bersih desa kalenggan dalu menika ingkang tansah kala hormati Ketua Takmir Masjid, pengurus masjid, Ketua Takmir Mushola, pengurus mushola sekecamatan Kauman ingkang rawuh kalenggan dalu menika ingkang tansah kala hormati dumateng remaja masjid, remaja mushola, Karang Taruna sedaya kadang-kadang kaneman ingkang kawula tresnani, Bapak Haji Ibu Hajah, calon-calon haji, calon-calon hajah ingkang insyaallah tansah kebak ing barokah. Para muslimin muslimat ansur fatayat ingkang tansah mituhu dawuh syariat. Grup sholawat wisanggen ingkang tansah kawula tresnani untuk kesekian kalinya dalu menika kepanggihan malih dateng mriki nggih. Alhamdulillah. Boten kesupen dumateng kadang juru pandaya swara utawi tukang sound system ugi sedaya juru nginceng dokumentasi pemburu-pemburu FYP YouTuber ingkang rawuh ingkang kawula tresnani. Kadang-kadang banser sedaya linmas ingkang kala tresnani, para hadirin, para rawuh, para jamaah ingkang minulya rahimakumullah. Alhamdulillah kanthi nikmat izin dan ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kalenggahan dalu menika kula lan panjenengan sedaya sesarengan
saged angrawuhi acara pengajian umum dalam rangka acara bersih desa Kauman, Kecamatan Kauman, Kabupaten Ponorogo. Alhamdulillah dalu menika kula panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi sehat wal afiat, selamat rahayu wilujeng, boten wonten alangan setunggal punapa. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat lan salam dening Allah mugia tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita ingkang minuya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lumeber dumateng keng garwa putra keluarga sahabat saha pendherekipun termasuk kula lan panjenengan sedaya ingkang rawuh kalenggahan dalu menika mugi-mugi kita sedaya benjang kagolongaken umat ingkang pikantuk syafaat ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, dos pundi sedaya kabaripun sehat? Alhamdulillah sehat nggih. Dalu niki kepanggihan malih kalian Karisma, muga-muga gak waleh nyawang Karisma nggih. Muga-muga yo gak waleh ngrungokne cerewete Karisma nggih. Kados biasanipun saderenge Karisma ngaji selawatan rumiyin nggih. Wujud mahabbah dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo sesarengan kula lan panjenengan sedaya menika maos sholawat kairingan dening grup sholawat Wisanggeni Ponorogo. Innallaha wa malaikatahu yusholluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. Gusti Allah lan para malaikat kemawon mau sholawat kunjuk panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa malih kula jenengan sedaya umatipun Kanjeng Nabi ingkang dipun tresnani dening Kanjeng Nabi wujud mahabbah, monggo sesarengan sami maos sholawat. Sepisan maca sholawat Allah bales 10 kali sholawat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tafariju bihil kurabu wa tuqaddam bihil hawaiju wa tunalu bihil ghaibu wa husnal qawakini wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasi bi'adadin kulli ma'lum bila. Sarah monggo. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tafariju bihil kurabu wa tuqadda bil hawaiju wa tunalu bihil ghaibu wa husnal wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasi bi'adadi kulli ma'lum bila. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa
absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim sareng Allah ala sayyidina Muhammadin wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Saat mugi kauman ayem tentrem gemari pahloh jinawi tulus kang saroti nandur murah kang sarwati nuku barokah dinebihaken saking balak musibah penyakit lan uga fitnah rezekine melimpah-limpah sakinah mawaddah warahmah baldatun thayyibatun warabun ghafur amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Kula lan panjenengan sedaya teng alam donya niki patut syukur dhateng nikmatipun Allah napa melih masyarakat kauman khususipun dalu niki saged ngawontenaken acara pengajian bersih desa kempal sesarengan kados mekaten niki tandha yekti syukur dhateng nikmate Gusti Allah. Mula wujuding syukur datang nikmati Gusti Allah tasih pinaringan nikmat sehat lan nikmat sempat wong urip nang alam donya niku kudu syukur datang nikmating Allah wujude syukur niku ibadah wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun dan tidaklah kuciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk mengabdi kepadaku amung kanggo ibadah datang Gusti datang ngersanipun Gusti Allah la ibadah pun atus kelaturaken enten tiga ibadah ritual ibadah moral dan juga ibadah sosial hablum minallah wa hablum minanas nenggone Gusti Allah ngibadahi sregep salate gak tau keri ngajine pinter ya Allah sholawatan ya sregep tapi pangapunten enten tingkah pola utawa tumindak ingkang dadosaken guguring ganjaran niki kudu ngati-ngati salate sregep tapi enten nang perkara sing dadeni ganjaran niki ilang ibaratnya kaya dene geni sing ngentekne kayu bakar napa nem perkara niki nem tumindak niki janjane krep dilakoni menungso dosa ning saking penake ora krasa kadang-kadang malah nemen dodrone nem perkara niku napa kemawon setunggal ora iso njaga lisan nggih napa mboten sing nomor kalih hubbud dunya ngertos hubud dunya ya terangno mbak wong diundang kok malah takok piye toki hubud dunya terlalu cinta dunia ingkang nomor 3 kurangnya rasa malu ora duwe enten ngoten niku wong ya ta kok ingkang nomor sekawan nggih menika kerasnya hati nek dikandani angel. Ingkang nomor gangsal panjang angan-angan atau tulul amal. Ingkang nomor 6 zalim. Nah niki nomor perkara ndadekake ngibadah salat iya sik dadah halo. Ya. Ngapunten, 6 perkara niki ndadekake anggening kula panjenengan sedaya niki mbok salat ngibadah mempeng kaya apa wayahe mbagek-mbagekno rapot Gusti Allah niki kula jenengan sedaya buka rapot abang kabeh. Ganjarane sing apik niki ilang. Mergo sing dadekne gugur nggih 6 perkara niki ndek wau. Sing pertama nggih menika ora iso njaga lisan, malah senengane buka aibe wong. Gusti Allah dawuh datengane Nabi Dawud alaihi salam. Berapa banyak
orang yang fasih lisannya, aku bisukan ketika menjelang ajal tidak bisa mengucap kalimat syahadat karena ketika masa sehat suka membuka aib saudaranya. Wong niku fasih ngajine pinter, oh salate sregep, saben salat ya Rabbi firli warhamni wajburni, ya Allah ampuni aku, sayangi aku, wajburni tutuplah aibku ya Allah. Mari salat yo, mambengi pengajian. Ketemu karo Yuparmi, yo Petro. Lah aku rumah saku ki ora ketemu ki sesasinan lho. Lah kok ketemu rumah saku kok saiki kuru to yo. Wong perasaan dek kapan ki sik lemu. Lah kowe ki apa ora krungu? Ana ngapa? Lah krungu ki ketoke mikir bojone. Lah bojone lha apa? Eleh wong jarine digrebek karo wong kok. Ya Allah, ya Allah. Kados ngoten niku. Ngapunten. Kita punya lisan, orang lain juga punya lisan. Nggih napa mboten? Kita punya hati, orang lain pun juga punya hati. Awake dhewe wong liya duwe elek, awake dhewe niki eleke yo pirang-pirang. Enten wong sampeyan mbane sing rawuh niki ra duweni salah. Enten wong sampeyan mbane sing rawuh niki mboten gadah elek. Sing nyekel miki eleke akeh yo an. Nggih, pol. Wong urip niku ora ana sing duweni elek, ora ana sing ra duweni aib. Nggih napa mboten? Semuanya punya keburukan. Belum tentu ketok aku sing manggon nang ngono dhuwur ketoke nyekel mik. Bisa jadi kula niki pancen luwih apik timbangane saka jenengan. Loh. Mboten. Bisa jadi jenengan luwih apik timbangane karisma. Nggih napa mboten? Bisa jadi mergo sing kuwasa wae aku, sing diundang aku mergo sing duwe jeneng kondang aku. Mula sing kuwasa ngomong sing nyekel mik kan aku. Tapi bukan berarti sing nyekel mik kan duwe Allah. Cuma karena napa Allah ini ditutup karo Gusti Allah. Inilah yang harus kita pertahankan. Yen ora kepingin alane awake dhewe niki dibuka karo wong liya ya aja sok seneng buka alane wong liya. Nggih napa mboten? Yen gak kepingin dijiwit aja sok seneng jiwit, gak pengin dilarani aja sok seneng. Senengane rasan-rasan kuwi polone setan, wanine ning mburi ora wani nang ngarep. Seneng golek kesalahan wis kaya wasit bal-balan, dasar otakmu kuwi wis kebak banyu peceran. Gayamu pancen elit, introspeksi diri sulit, lambene pancen julid, mentala pengen dijahit. Kowe aja seneng jiwit yen ora pengen dijiwit, sekali dijiwit kowe mesti jerit. Jerit nyawang kanca susah, kowe mesti sumringah. Nyawang kanca seneng, kowe mesti gemreneng. Mending kowe anteng, mbok wis ora usah nyangkem. Pamite ngopi, pesene es teh dadi priyayi. Mbok aja dumeh mangane pecel, lawun ndas pitik aja nganti kesel dadi wong apik. Kaya ngeploki doro. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing dadene gugure ganjaran iku mergo ra iso njaga lisan. Lidah itu tidak bertulang. Kulit sing lunak, tapi bisa menghancurkan sebuah hubungan yang paling erat sekalipun. Nggih napa mboten? Rumah tangga to Bu, manten anyar kaya ya abang-abang semut Mas pejah gesang kula tumut. Apa ya tadi omah gendeng disaponi abot enteng ayo dilakoni sabaya lara sabaya pati sabaya mulya bareng mukti batobat kaya ya pret kaya manten anyar ning muni kaya ngono kuwi nggih napa mboten bareng manten kawak ya Allah cek gegeran ae sing lanang ketoke dagang mulih saka nyambut gawe mulih ketemu karo sing wedok njur ngomong Dek eneng apa Mas
Aku mau ki ning dalan ki daganganku ki dituku karo rondo, Dik. Mosok, Mas? Lu tak takoni ya sempat omong-omongan tak sawang ki ya sik enom lho, Dik. Jarene rondo ki rong suwi ki rong duwe anak. Jane tak pikir-pikir cara dadi bojoku ya cocok. Tapi kan aku kadung petuk sampean lho, Dik. Ora aku ki ya ora ngersula utawa niatan pengen rabine ora aku wis duwe sampean. Ya tetep tak nikmati ya tak syukuri. Mbok anggurine muni ngomong nikmati tak syukuri. Lho ngarepe wis diwiwiti lho mau ketemu rondo ayu ge anyar rong duwe anak cara dadi bojomu cocok. Pare wong wedok panggah kemropok. Lah nek aku saiki mun jeber kaya ngene iki priya polahmu lho Mas, ya ngono. Lah nek aku kurang glowe lho sampeane ra ngekeki dhuwit aku blonjo nggo wedakan noe. Pura akhire tekan dinti kaya ngene kok tiba. Oh kok semangat men. Ketoke korban iki. Ya. Sing kakung muni ngono, lho sing putri ya ngono. Ketoke ngomonge walus tapi nyengkakne mati. Mulai saka arisan keluarga omong-omongan karo bojo. Mas, eneng apa, Dik? Rezeki iki pancene kabeh Gusti Allah sing ngatur ya, Mas. Ya bener gak kleru. Eneng apa to, Dik? Kira-kira apa enek sing dirasakne apa enek sing kemrungsu nang atine eneng apa to, Dik? Lah iya to, Mas. Tak sawang-sawang ki kok adikku ki dirabi karo polisi. Mbak Yuku yo dirabi karo lurah. Suke, Lho, sing kene apa? Maksudnya ki sugih ngono lho, maksudnya aku. Bulekku ki yo dirabi karo camat. Ponakanku barang ki yo dirabi karo pensiunan tetara gek sugih ngono, Mas. Lah tiba neng aku lho, Mas, kok entuk sampean ngono. Wis wonge ireng endek elek, penyakiten gek ra duweni duit pisan. Ora, aku ki ora ngersula ngono, ora, yo tak syukuri. Wong arep dikaya ngapa jodoh ki kan sing ngatur Gusti Allah ya, Mas yo. Tapi aku ya dongakno ya Mas, bebojoan karo sampean ki aku dongakno sabar ngopeni sampean ya Mas ya. Kita sing wedok ngomongi walus, tapi nyengkakne mati. Nek sing wedok ngomongi ngono parane sing lanang kaya duwingkluk mengheningkan cipta. Mikir ngono. Saking bantere oleh mikir terus kuru nganti kedune iki klodo. Terus roh innalillahi lah. Ya Allah, rumah tangga niku sing rukun. Nek pengen golek rezekine gampang. Mergane napa? Gusti Allah niku seneng nek rumah tangga niku rukun. Nggih napa mboten? Nuwun sewu jenengan penggalih lho. Mbok menawi jenengan kok golek rezeki kok seret ngoten. Niku mungkin jenengan lagi bengkerengan karo bojo. Mula solusine selain diperbaiki hubungan dengan Allah dan memperbaiki hubungan dengan orang tua, segera perbaiki hubungan dengan pasangan. Ndang ngerukun karo bojo. Mula rumah tangga niku magfirah. Nek duweni salah gelem njaluk ngapura, nek dijaluki ngapura ya gelem ngapura. Tapi rumah tangga ya apa ya rukun terus lho Mbak. Pro ya tahu gegeran barang. Mbak Karisma pro ya tahu. Ya enggak. Lumrahe rumah tangga mriki ngoten niku lho, Pak. Nggih. Jenenge neng-nengan karo bojo ya panggah tahu ta ya. Yang namanya rumah tangga itu kan menyatukan dua insan yang tidak cocok. Loh, piye nek arep cocok? Wong tuane beda, pendidikannya tidak sama, sifat waktu karakter yo gak podo, nggih napa mboten? Dua orang dari keluarga dan karakter sifat pendidikan yang berbeda ora cocok akhirnya digathukno. Lah supaya ampere langgeng ya kudu dicocok-cocokno. Nggih napa mboten? Permasalahan mesti ono, tapi nek siji dadi geni, siji kuwi iso dadi banyu. Aja ora karone dadi geni kabeh mundak kobong. Ibarat gelas nek kena bentrek nanging aja nganti pecah. Kembang mawar kembang kenongo, mawar maneka warna cobane kenongo kelingono nalikane jaman
Apabila ku ingat di saat bersama hidup makan kita teng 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 tidur pun setia. Ki biduan elektron mlumpuk nang ngene. Hatiku merasa dia mendampingi dirimu dalam suka duka, walaupun hujan basah berdua demi cinta. Tepuk tangan anak-anak. Ya Allah, tepuk tangan kagem masyarakat kauman. Ya Allah, lu ngene iki semangat nggih napa mboten? Dieling-eling rumah tangga rekasane lembangun manten anyar kados ngoten nika. Kelingan no kenangan nalikane jaman urip pengen ayem niku kuncine rukun, termasuk kudu iso njaga begitu juga dalam kehidupan bermasyarakat. Berapa banyak zaman sekarang kasus gara-gara ora iso njaga lisan akhirnya merugikan diri sendiri, mbuang mlebu penjara, kena kasus terjadinya pertikaian, pertengkaran sampai terjadi pembunuhan gara-gara ora iso padha-padha njaga nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lula nggih. Ingat, setiap perbuatan besono tanggung jawabnya datang ngersane Gusti. Mlebu kubur kula nantos matur nggih, mlebu kubur adalah awal kehidupan akhirat. Mlebu kubur niku awal pertanggung jawaban. Ana malaikat mungkar nakir niku takon dateng kula panjenengan sedaya. Niku sing jawab imane, guys. Nggih, nek cara pitakonane ngaten pangapunten, nek pitakonane sing dasar niku pitakonan bocah TK. Sapa pangeranmu, sapa nabimu, endi kiblatmu, apa agamamu, sapa sedulurmu. Lho, ngaten niku kan pitakonan bocah TK, nggih napa mboten? Kabeh ngono asline nang jero kubur nalikane ditakoni malaikat ngerti jawabane. Cuma sing jawab niku dudu lisane. Seandainya lisan kita ini bisa menjawab, swarga kebak neraka ora payu, nggih napa mboten? Tapi kan pun diterangaken bismillahirrahmanirrahim. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Sing jawab tuh lisane, tapi iman takwane pakulinane nalikane urip dateng ngene ngalam dunya. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang ayu gantengi rupa sugih bondo during pangkat derajat, sing disawang Allah ati ingkang sae lan ngelampahi amal kesaenan. Nggih napa mboten? Kabeh cara ditakoni malaikat asline iso jawab. Nek lisan niki sing jawab. Tapi kan lisan niki dibekukan. Tangan kaki yang berbicara kesaksiane niku kebiasaane nalikane urip dateng ngene ngalam. Gampangane ngeten, jenengan ngertos tiyang latah napa mboten? Utawa wong kagetan umpamane. Kaki ratek banter-banter. Wong kagetan niku apa yang keluar dari lisannya nalikane kaget kuwi pakulinane sing diucap dalam kehidupan sehari-hari. Nah jenengan titeni mawon, nek kulinane wiridan, kulinane sholawatan, lah niku nalikane kondisi apapun kaget maka yang keluar dari lisannya adalah ucapan yang baik. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Tapi nek pancene kulinane nyeladhu nang wong
Gek sembarangan kewan ditokno kabeh. Gek kulino miso, gek kaget utawa dikageti. Niku sing metu ya omongan sing ora apik. Nah, kuwi barang lha piye. Malah praktek. Mula nuwun sewu. Bapak kula menika rumiyin kagungan atasan. Niki mboten kerasani lho nggih. Tapi kita jadikan ikhtibar. Bahan pelajaran. Jadi abah kula bapak kula niku kagungan atasan. Rumiyin kagungan atasan. Atasanipun sakmenika sampun almarhum. Nah, almarhum ini semasa hidupnya nalikane tasih sehat, walaupun beliau berada jabatannya kedudukannya tinggi, tapi lisane niku kok maido nyelatu wong niku mboten tahu. Nek ngibadahi ngeten. Lisane niki selalu wiridan, ya istighfar, cekelane tasbih dan lain sebagainya. Sing paling nyoto adalah ketika beliau dihina, dicaci oleh orang lain, diaduli karo anak buahe, Pak, jenengan duwelek-elek kalih tiyang niku, Pak. Tiyang niku sae niku teng ngajenge jenengan tok. Nek teng wingkinge jenengan, omongane ra penak, Pak. Tenan niku. Lah, niku anak buahe laporan. Jawabannya beliau apa? Jawabannya beliau namung ngeten tok. Kuwi jane wong apik, mung lagi lali ngono tok. Dongakno muga-muga dadi wong sing apik. Muga-muga nanti paringi sadar. Hanya itu yang jadi jawabannya beliau. Kulinone mung wirid, istighfar, ngoten niku mawon selawat wis itu. Suatu ketika beliau ini kecelakaan yang akhirnya gegar otak. Gegar otak parah. Dari telinga, hidung niku keluar darah. Akhirnya tangan kaki niki dibondo nggih. Dibondo. Soalnya nek mungkin ketika merasakan sakit niku ben ora ngelarani awake dhewe. Dados kan biasanya yang kena gagar otak parah niku tangan kaki ini dibondo. Bapak saya bersaksi demi Allah ketika beliau mungkin ketika sakaratul mautnya sampai menjelang ajal, sampai ketika datangnya ajal saya berada di tempat. Abah kula ngaten. Kuwi ditakoni kaya apa beliau tidak menjawab. Tapi di alam bawah sadarnya beliau mungkin ketika merasakan sakit yang keluar dari lisannya tidak pernah terdengar ucapan aduh, loro, mboten. Apa yang keluar? Allah, Allah, Allahu Akbar, sampai beliau itu dinyatakan meninggal. Itulah kalimat yang terakhir terucap. Bapak kula bersaksi demi Allah beliau insya Allah husnul khotimah. Lah makanya kula jenengan sedaya niki nggih ngaten. Belajarlah terucap dari lisan itu ucapan-ucapan yang baik. Nggih napa mboten? Kita enggak tahu akhir kehidupan kita ini bagaimana dan seperti apa. Namung kula jenengan sedaya teng alam donya niki namung saged ikhtiar. Mula lisan niki dikulinakne wiridan ya sholawatan. Ittaqillaha haitsu ma kunta wedya sira maring Gusti Allah ning ngendi wae sira panggonane. Seakan-akan kalimat baik itulah yang terakhir keluar dari lisan kita. Mula urip niku aja padha sembrono. Mula welingipun Jeng Sunan Derajat napa salah setunggaling pepali pitu jroning suka kelawan suka kudu eling lan waspada. Waspada karo apes lan pati mergo siji pati loro jodoh telu wahyu papat pangkat lima bondo Allah segala penentu. Ulama sufi mengingatkan tidak ada dosa kecil kalau setiap saatnya selalu ditambah dengan dosa-dosa kecil yang baru. Tidak ada dosa besar kalau setiap saat dan setiap waktunya selalu dikikis dengan istighfar dan taubatan nasuh. Sedikit demi saged lagu niki. Dosa tiada terasa saged. Sedikit demi sedikit, lama-lama menjadi bukit. Begitu pula adanya dosa yang kita lakukan. Sakit. Dosa yang lewat omong, lewat mata dan telinga, sehingga tiada terasa karena sudah terbiasa. Mangkat Maulana ya Maulana, ya Sami' doa tiada
terasa, namun besar akibatnya terhadap kita semua. Sareng Maulana ya Sami' du'ana, Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana, bi rahmatika ya Rabbi rajana, bi rahmatika ya Rabbi la taqar rajana. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Kadang-kadang niku goro-goro lisan sing maune ayem dadi ra karu-karuan kondisine, nggih napa mboten? Marilah kita jaga kebersamaan niku dengan saling menjaga lisan. Urip niku dijaga ketentremane, nggih napa mboten? Napa melih niki acarane bersih desa, harapane desa niki sampun pinaringan kanikmatan dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Niki disyukuri nikmate Gusti Allah, dibangun desane dadekna desa niki ayem tentrem kanthi guyub rukun. Wong niku nek rukun uripe rak penak to, nggih napa mboten? Saling menghormati dalam setiap perbedaan. Ibu jenengan tindak teng dapur enten bumbon-bumbon enak napa mboten? Mboten enten nggih. Kabeh bumbu ra enak lho. Brambang, bawang, miri, lombok, uyah, salam, laos, serai, jahe, kunir, kencur, kunci lan saliyo-liyane. Terasi. Nah niku nyatane ana jangan lodeh lho, Mbak. Ana rawon, ana soto, ana garang asem, ana sambal terasi. Lho, niku enak mergo wis dicampur. Nek gak dicampur apa ya enak? Ya ora enak, aku ora tau krungu enek wong kok cemilan terasi, ngono ya ora enak. Mboten enten. Enak niku mergo wis dicampur. Donya niki lho mergo wis dicampur-campur, maka menjadi satu keindahan, akhirnya dadi rame. Nek padha kabeh ya sepi lho, nggih napa mboten? Donya lanang tok, gak manis. Pamane wedok tok lanange renek ya sepet. Lho, donya niki nek rakyat tok tanpa pemimpin ya bubrah. Wong ana pemimpin kadang-kadang sik ajur kok, nggih napa mboten? Apa meneh nek ora ana pimpinan? Tapi pimpinan ora ana rakyat sing katene dipimpin ya sapa? Nah, itu loh. Makanya hidup niku sing rukun, saling menghormati dalam setiap perbedaan. Ojo tukaran, ojo gegeran. Ukhuwah ini kita jaga bersama. Sama bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakari wa untha. Inna khalaqnakum min dzakari wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Hai manusia, kami jadikan kamu laki-laki dan perempuan, lalu kami jadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku agar kalian saling mengenal. Sesungguhnya orang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah orang yang paling takwa di antara kamu. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha mengenal. Lho ngoten. Dadi guyub rukun sing apik, perbedaan adalah sesuatu hal yang wajar. Niku wis takdire Gusti Allah, maka kita harus hidup itu saling menghargai sifat watak, karakter, pendapat. Napa niku perbedaan pendapat beda-beda. Nggih napa mboten? Dhewe mboten saged lho maksa kabeh wong niku kudu padha pendapate karo awake dhewe. Mboten saged. Awake dhewe niki nggih mboten saged kabeh wong kudu seneng karo awake dhewe. Mboten saged. Sama seperti kita nggak bisa dipaksakan terhadap orang. Nah, itulah hidup saling menghargai. Rukun kayak ini dijilimoni lho ngapunten. Dhuwure beda-beda. Fungsine ya gak padha. Tapi nyatane nalikane gelem rukun lho nyandak degan barang ya gampang. Oh dicontoni. Lah ngombe dicontoni apa ra iso ngombe.
niku nek siji, nek dienggo nyampur reget sak latar, nggih ya ora barbar. Tapi jajal umpamane sapu sodo kathah. Jumlahe umpamane kok 100 biji utawa 200 biji ditaleni dadi siji. Lho ngresiki dalanan sak halaman ya cepet to, nggih napa mboten? Inilah kerukunan dan kebersamaan. Gamelan gong nika lho saranca beda-beda bentuke, suarane ya ndak padha, jenenge ya rena. Tapi nalikane muni bareng nganggo irama ya penak dirungokne kuping. Bunangin disia dodo aja-aja ning nung kendange gelak ngabani dandang tun dandang glong kempule nusul dieloni liya-liyane gender rebab siter saron peking suling lan saliya liyane gek ngiringi wayang kulit lho ngiringi dalange waranggonane ya nyinden suarane mening tentrem napa nentremke ati dalange sulukan ya maknyes ngono gandan ingkang sekar keadong tuwin kembang-kembang menur nangis muarom winor lan toyotan katiku suma mangambar ambar waraku kusing tupaku melon kalon hawer meko ler membo batara titik kok keplok. Loh, ngeten niki, ini namanya kerukunan kebersamaan yo dadine seneng niki. Napa wisanggeni? Wisanggeni niki musike alate yo beda-beda yo rena-rena. Ndak padha. Tabuhane mawon napa niku banjarine mawon keplakane yo gak padha. Hitungane antara siji lan sijine nggih mboten padha hitungane, nggih napa mboten? Tapi nalikane muni bareng ada keselarasan penak dirungokne kuping. Ini namanya kerukunan. Dinggo ngiringi sholawatan yo jos. Ndak dene ati marem tahiru qalbi nakiyun dzakiru lillah. Al-Mustafa Safiyun Salla alaihillah. Ora ya wis ngono tak pikir tabuhane iki tok. Akhlaqu wa sifatuhu subhana man sawwa wa qudwati wa habibi wa da'watun najah ya Rasulullah ya Habiballah faktub lana nalqahu nad'uka ya Rabbah sarah maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim ya Rabbi salli alaihi ya Rabbi salli alaihi ya Rabbi salli alaihi salawatullahi alaihi Allahumma sholli ala Muhammad. Ini namanya kebersamaan. Makane wong urip kudu guyu bro karo tangga, karo sedulur, karo bojo, karo keluarga. Ayo monggo padha iso njaga lisan supaya tercipta kebersamaan dan ketentraman. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Niku sing nomor setunggal, ojo sampai lidah kita yang akan menghabiskan pahala ibadah seperti halnya api yang menghabiskan kayu bakar. Imam Syafi'i mengingatkan singa ditakuti karena diamnya, anjing dijadikan permainan karena terlalu banyak menggonggong. Anjing menggonggong kafilah tapi mamane kok tukaran gegeran jangan ya dek ya. Tapi kita yang direndahkan mbak itfa bilati ya asan, tolak kejahatan dengan Kanjeng Nabi itu yang paling mulia, manusia paling suci wis genah swarga niku mawon boten luput saking ujiane Gusti Allah. Apa meneh awake ingkang nomor kali hubud dunia, terlalu cinta dunia. Saniki mu gara-gara perkara donya niku lho pengen sugih bondo, banyak orang menghalalkan berbagai macam
Cara wal-wal gedual. Ora peduli haram halal, mbok sepatu, mbok sandal, mbok plastik, mbok terpal, mbok gulem, mbok bantal, mbok kodho, mbok kadal, mbok watu, mbok aspal. Pokoke ra konangan kolu diuntal mulane nyengkal so nek mati ya kial-kial. Alhamdulillah. Kok iso alhamdulillah. Ya Allah, gara-gara pengen numpuk bondo, apalagi ngapunten ya Allah. Zaman sekarang niku lho media sosial masanya, eranya, nggih napa mboten? Gara-gara pengen terkenal rela menjual kehor. Ya Allah, lho sakniki mu perkara donya, lho sawah amba mati ora digawa, omah gedhong mati ora digendhong. Bondo donya niku mau dikelompokne sebanyak apapun sing marisi panggah keluarga. Nggih napa mboten? Harta yang marisi ahli waris. Jasad niki sing marisi singgat. Cacing. Lho nek bondo donya niku ngapunten mbok nek golek awan bengi direwangi jungkir walik to. Kesel ora dirasa. Nggih napa mboten sirah gawe sikil barang nyambut gawe demi menupuk harta direwangi rang ibadah lali salat direwangi medhit cetile ra karu-karuan enten apa mboten karepe ketika masa muda badan masih sehat bekerja keras sebanyak-banyaknya mengumpulkan harta masa tua tinggal menikmatinya lah jelalah umure tekan tuwek gak iso menikmati golek tok sing nikmati kari ahli waris nganti direwangi oyo-oyoan lho perkara warisan karo dulur aru-aruan enten apa mboten wong kene ya enek lho kaya ngono kuwi lho ya Allah kalau harta benda yang marisi keluarga badan sehat besok sing marisi cacing nggih napa mboten arep sehat to kaya apa to gagah dedeke kaya dene Pak Lurah kali Pak Camat. Karisma sing jarene ayu. Ya. Kan aku wanita. Niki besok badan nalikane mlebu kubur sing marisi yo panggah cacing dadi rayangane cacing. Nggih napa mboten? Lah sing diwarisi awake dhewe niki napa dosa. Makane nalikane urip nang ngene alam donya ngapunten harta dunia yang kita cari dengan cara apa dan dimanfaatkan untuk apa besok no tanggung jawab dateng ngersanipun Gusti bahkan enten lho menungso niku jaman sakniki gara-gara pengen kanggo nak urip mulya ora kepengin susah duwe duit sing kathah rezeki melimpah-limpah tapi dengan cara memakan harta riba enten apa mboten bahkan senengane nganakne duit dengan bangganya lek ngomong ngene ora direwangi nganakne ngene iki ya ora sugih lho lha pi. Enten ngoten niku sing gawe nganakne dhuwit bangga ngono nggih enten lho. Oh kathah. Ya. Anu ketoke korban sing diutangi niki. Lho lha nggih jenengan rak sing utang to. Lho lha nggih jenengan rak sing diutangi. Lah ya padha ae to. Langge, lho langge. Enten wong niku pakulinane mangan barang riba. Kamon napa niku kamangka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalikane nglampahi perjalanan Isra Mi'raj niku ngliwati neraka. Kanjeng Nabi pirsa enten tiyang niku wetenge wedi. Tapi wetenge niku transparan. Jerone weteng niku isine ula. Uga kluket. Roro weteng niku mbledos. Mari bledos lho weteng utuh maneh. Utuh maneh nggih kuwedi maneh. Transparane ketok neh ulane uga kluket. Bledos meneh. Ngono meneh. Utuh meneh transparan kita ulone meneh kluget mari ngono mbledos meneh ngebomo dhewe niku Kanjeng Nabi nyun pirsa dhateng ene malaikat Jibril dalem Kanjeng Nabi kae sapa eneng wong wetenge kok iki ta ulane gek gedhi
ge mbledos, mari ngono utune kok kaya disiksa ora ana enteke kae sapa lo Jibril. Kanjeng Nabi niku gambarane menungso ingkang nalikane gesang dhateng ing alam donya senengane mangan barang riba. Senengane mangan harta riba. Kanjeng Nabi, ya Allah, kaya ngono kuwi malaikat nggih. Mangkane nuwun sewu mangan sak mangan harta yang kita cari ya kudu sing halal. Nggih napa mboten? Karena apa pangapunten yang dicari mau sedikit pun harta kuwi ana tanggung jawab dhateng Gusti. Enten cerita, suatu ketika niku ana wong sing sugih ora karu-karuan, tapi wis lara-laranen. Bojone ayu, enek 5. Anake nggih kuat rah. Basyuh. Lah, tiang niki gadah angen-angen, terus angen-angen niki diomongni dirembukne dhateng ngene keluarga. Sapa nalikane akungku mati ning jeroning kubur, sapa sing gelem ngancani aku ning jeroning kubur suwene 40 dina sing bakal marisi 50% bondoku. 50% wis ra dipotong pajak, ra dipotong rena-rena. 50% khusus kanggo sing ngancani aku ning jerone kubur. 50% sisane engko ya dindumne nang keluarga liyane ning ahli waris. Sapa sing gelem ngancani aku mengko ning jero kubur yen aku mati 40 dina 40 wengi rasa suwe-suwe. Ternyata bojone sing ayune ra umum yang dipuja-puja, anake sing ganteng, sing ayu, sing sukses, nyatane ora ana sing gelem ngancani ning jerone kubur. Gak sanggup, gak siap, ora entuk 50% rita rapopo. Wedi. Akhirnya nopo? Siarkan berita ini kepada khalayak ramai. Boleh siapa saja yang mau ikut. Siapa yang mau menemaniku di dalam kubur. Walaupun bukan keluargaku, dia berhak mewarisi 50% dari hartaku. Syaratnya harus menemaniku di dalam kubur. Tenan dikabarno niki berita tersebar woro-woro. Ora neng sing moro. Lah suatu ketika enten wong niku siji moro niku wong melarat ngoten. Kula siap menawi ingkang ngersakaken menika kok sedo kula siap ngancani teng jerone kubur 40 dina 40 dalu. Kula siap soalnya kula wis bosen melarat. Kula kepengin ngrasane dadi wong sing sugih ngaten. Tenan. Lah akhire tiyang ingkang sugih niki sakit ngantos sedo. Begitu badhe di makamne niki keluarga enten sing ngabari wong sing siap ngancani ning jero kubur niki ndek wau. Akhire ya kuburane niku jenenge digawe rada amba ngaten. Jenazahe dilebokne wong sing siap ngancani iki mau ya ketok dilebokne. Tapi nggih mboten diurugi ngoten mboten. Ya mau ditutup ngono tok. 40 dina 40 bengi. Wah, tenan. Malam pertama malaikate teko. Mungkar nakir. Lah malaikat sing dipethuki niku asalamualaikum, waalaikumsalam. Lah sing ditakoni sing disalami niku malah sing ngancani. Sing ngancani niki ditakoni, "Sampean sinten?" Dijawab, "Anu, malaikat ngapunten, mayite niku." Sanes kula malaikat. Niku mayite. Wah aku ki ngerti wong aku yo ora picek kok ya. Wong aku ki yo paham. Mayite kuwi. Lho sampean ki ning kene nyapa. Lah kula ngancani niku malaikat. Sampean ki belajar ngono. Kadose nggih ngaten malaikat. Sampean niku dulur senes malaikat. Oh duduk dulu senes. Kanca nggih mboten. Wis pokoke kula ngancani ngoten tok. Berarti ana tujuane. Nggih. Lah tujuanmu apa? Nggih 50% ya ngaten malaikat. Lah soalnya kula niku urip melarat malaikat. Lho sik to. Melaratmu ki kaya apa to? Nggih kula niki melarat mboten gadah napa-napa malaikat. Mosok blas kan duwe apa-apa. Mboten gadah malaikat. Tenane, estu malaikat. Lah awakmu saiki sik urip lho. Nggih lah kan kula mangan. Lah lemu golek pangan ki nggih cara apa? Pados kayu malaikat. Lemu golek kayu ki nggih apa? Damel kapak malaikat. Berarti bondomu kapak kuwi. Nggih, nggih mesti tata niku bondo kula kapak niku. Oh, kapak. Nggih malaikat. Ah, mari ngono malaikat mulih. Sesuke sret malaikate tekone.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kapakmu saya nek. Terus malaikat. Lah kapakmu ki mbok gawe dienggo apa? Anu ngeten lho, malaikat mayite niku lho sing jenengan tangkleti niku. Kula dereng dadi mayit. Lah malaikat yo ngomong, "Lho sing aku pengen omong karo awakmu kok ora usah merintah aku." Lah sampean ki kapakmu dienggo apa? Nggih kula pados kayu malaikat. Lah lemu golek kayu ning ndi? Nggih teng alas. Alase sapa? Lah mboten ngertos kula. Wong kadose nggih mboten enten sing gadah niku. Lah purane alase niku kagungane Gusti Allah. Oh ngono ya. Nggih malaikat kadose ngoten kok. Oh iya. Malaikate mulih. Sesuk teko neh. Golek kayu kuwi kayune mbok nggo apa? Nggih enten sing kula damel nggih griya, ning nggih enten ingkang kula sade malaikat. Enek sing mbok dol. Nggih. Lah caramu lek ngedol piye? Kula kethoki alit-alit ngoten malaikat. Terus kula dol ngono. Lah regane piye? Nggih kula padakne. Lah ukurane kayu apa padha? Nggih sami malaikat. Lah apa mbok ukur? Lah kula mboten gadah meterane. Nggih pokoke kula kira-kira. Lah tapi berarti pokoke regane padha. Nggih kula padakne. Oh ngono ya. Nggih malaikat. Mulih neh malaikat. Sesuke sik teko neh. Teko neh. Lha sing ditakoni wis manggah kuwi. Urung genep seminggu niku lho. Malaikat ngapunten jenengan nek nakoni kula mpun mboten sah mawon kula tak metu mawon keng mriki. Pun jenengan terusake omong-omongan niku kalih mayite aku ora dadi mayit malah ditakoni. Akhire niku metu saka jeroning kubur mara teng ngene keluargane sing sedo niki wau. Lho sampean kok teng mriki? Lah perjanjiane ra 40 dina 40 bengi ngancani bapak kula ning jero kubur. Heleh 40 dina 40 bengi apa? Seminggu rong taneke malaikat nakoni angetek zek kula niku njawab nganti bingung. Wis kula ra butuh sing 50% kapak sitok lan nakoni rene enteke kok ndah nek 50%an iki. Lha iya to bondo kapak siji ngentekne lambe ya Allah. Lho makanya dari itu urip nang alam donya kok iren-irenan perkara donya. Ya Allah, buang-buang waktu sae. Nggih napa mboten? Kita hanya hak milik, hak pakai bukan hak milik. Kita ini mong sekedar diampili kali Gusti. Rasa meri karo nikmat rezekine wong liya. Karena setiap harta, setiap kenikmatan yang kita rasakan, semakin besar nikmat yang kita nikmati, maka juga akan semakin berat bertanggung jawaban. Gini apa mboten? Lu ngeten lho. Mangkane teng alam donya bersih desa, negara niki nek pengen ayem tentrem, desa niki pengen barokah. 4 pilar harus ditegakkan. Ilmu para ulama itulah pilar dunia, adilnya para umara itulah pilar dunia, kedermawanan si kaya adalah pilar dunia, doanya si fakir miskin adalah pilar dunia, jayanya dunia ini karena 4 pilar dunia. Nggih menika ilmune para wong alim, adile wong sing kanggonan pangkat derajat, sing nomor 3 lomane wong sing sugih, sing nomor 4 dongane wong sing melarat. Lho niki menyadari nikmatnya masing-masing, memanfaatkan segala kenikmatan saka Gusti Allah sesuai dengan kapasitasnya. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Pengen ayem tentrem negara niki. Ilmune para wong alim aja sampai ditinggal. Cedhok karo para ulama lan para kiai. Kanjeng Nabi nantos ngemutaken dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Ngapunten, kula jenengan sedaya niki umpamane saged nyawang Kanjeng Nabi ngoten seneng napa mboten? Pengen nyawang Kanjeng Nabi napa mboten? Temen nggih. No, tapi kan kula jenengan sedaya mboten urip teng zamane Kanjeng Nabi to. Dadi kan mboten saged nyawang Kanjeng Nabi sakniki teng donya. Tapi mboten usah kuwatir. Kanjeng Nabi dawuh dari Ibnu Abbas radhiyallahu an, pengen nyawang aku sawangan para ulama lan para kiai. Sebab kanthi nyawang para ulama lan para kiai ndadekne marem ning jeroning ati dari satu tatapannya Allah menciptakan satu malaikat sing tugase malaikat niki nyuwunake ngapura nganti dumugi ning kiamat. Amin Allahumma
Amin Allahumma. Mangkane nenten pengajian majelis taklim sholawatan ki aja males-males budal nggih napa mboten? Semangat mangkat derek tabarukan para ulama lan para kiai uripe ben barokah Allahumma. Amin Allahumma. Amin aja jak pengajian ngelir umum yo mangkat pengajian boyoku kecu. Alah paling ya pengajiane ya ngono kae iso ndelok ning gone YouTube padha ae. Malah nang omah wis ra kesel iso karo turu-turu. Ha, penak yo. Padahal nang omah ya mau ndelok tip. Nggih napa mboten? Alah Mbak tangga kula ya anji pengajian selawatan majelis taklim ya semangat budal. Tapi iya nek teko pengajian iki dirungokne wong teko nggon ki turu kok. Enten apa mboten ngoten niku? Loh yang dilihat itu jangan segi negatifnya, lihat dari sisi positifnya. Senadyan to teko nggon pengajian mripate merem to ngantukan to. Yang dilihat jangan dari situnya, tapi lihatlah dari semangatnya anggone belajar, anggone mangkat gelem ngaji rakyat yang teko nggon ki teklak ongap angop, tapi kan bokonge karo wajahe wis setor. Loh, nggih mboten. Lho masamu ki anggota tubuh nrimakno bokong lu goblok ning ngone pengajian besok takoni malaikat ongkong-ongkong dalem. Wendise karo sing duwe dijak nendi kula dijak lenggah teng majelis taklim. Jawab mripate, "Lah tapi mata kula mboten saged melek." Lah bokonge jawab, "Sing penting kan aku wis setor ning majelis taklim." Alhamdulillah. Lho ngono makane semangat pengajian budal. Mosok wit teko dek langsung turu, ya ndak mungkin. Rakitang sithik bro ya pangga tetep ana sing mlebu nggih napa mboten. Niat tok budal ngaji niku wis ibadah. Man salaka tariqan ila tamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sapa wonge gelem golek ilmu Allah bakal gampangno dalan mlebu swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kanjeng Nabi ngemutaken mulyane para ulama lan para kiai kuwi padha karo mulyane aku, mulyane Kanjeng. Ing kitab Riyadhus Shalihin Sayyidina Ali bin Abi Thalib dawuh, mulyane para ulama lan para kiai iku ibadah. Sebabnya napa? Al ulama warasatul anbiya, para ulama lan para kiai warise para nabi. Kula jenengan sedaya niki nggih ngaten, pengen diakoni dadi umate Kanjeng Nabi Muhammad, besok nang swarga sesarengan saged nyawang Kanjeng Nabi. Ayo monggo nalikane urip manut dawuhe pituture Kanjeng Nabi ingkang lumantar dhateng para ulama lan para kiai. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Ilmune para ulama lan para kiai dicecep. Ayo monggo dakwah apik dirungokno, diamalno, dilakoni dalam kehidupan sehari-hari. Insyaallah pikantuk selamat donya nganti temekan ning akhirat. Allahumma. Niku nomor 1. Ojo pisan-pisan tinggalake para ulama lan para kiai. Nomor 2 adile para pemimpin negara niki. Ojo pisan-pisan umaroe ninggalke para ulama lan para kiai. Sekarang kita di Indonesia merasakan kenikmatan kemerdekaan. Ini juga salah satunya adalah berkat perjuangannya para ulama lan para kiai lan para santri. Nggih napa mboten? Maka kemarin 22 Oktober kita baru saja memperingati hari santri. Bukan karena santri lahir di 22 Oktober, mboten. Tapi karena apa? Ketika 22 Oktober itulah al-maghfurlah panjenenganipun Mbah Yai Hasyim Asy'ari mengeluarkan fatwa resolusi jihad untuk mempertahankan kemerdekaan Republik Indonesia 22 Oktober 1945. Lho niku bukanipun merdeka to Mbak? Pun setelah Indonesia memproklamirkan kemerdekaannya, menyatakan kemerdekaannya, mantun niku Indonesia masih digempur dening para sekutu, maka perjuanganipun Mbah Yai Hasyim Asy'ari dalam sedaya para ulama lan para kiai, para santri semua bertaruh nyawa untuk mempertahankan kemerdekaan Republik Indonesia. Lho niki lho supaya Indonesia tetap merdeka, ayam tentrem anak putu ora susah uripe bunga. Amin Allahumma.
Amin Allahumma. Umarok nggih ngaten, mimpin negara niki dengan berbagai macam karakter dan keinginan masyarakat yang berbeda-beda, kudu ana penguate nggih menika gondelan marang para ulama lan para kiai. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Umarok nek dikritik dielekne karo kiai aja nesu. Aja gampangan baper. Soale napa ulama kiai niku bertanggung jawab. Donya rusak pemimpinnya gak bener, ulamae gak gelem ngelekne. Musibah bencana datang mergo sing alim meneng wae. Lah sing alim niku bertindak mergane napa? Cinta tanah air. Sesama umat Islam wa tawasabil haqqi wa tawasabis sabr. Saling menasihati. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nah niki nomor loro, pemimpin sing adil, sing amanah, bertanggung jawab. Wa aufu bil adinal ahda kana mas'ulan, janji adalah hutang besok dimintai pertanggung jawaban. Niki delongkas November tanggal 17 nggih menawi mboten klentu, mengke enten pemilihan nggih. Silakan berbeda pilihan. Sing penting niku aja tukaran, aja gegeran. Sapa wae mengko sing dadi niku wis takdire Gusti Allah. Jangan gara-gara partai persatuan cerai berai. Jangan gara-gara jabatan teman menjadi lawan. Ojo gara-gara pangkat rela menjadi pengkhianat. Ojo gara-gara wedokan karo tangga bacok-bacokan. Oh ala gara-gara pilihan kok karo tangga kok raru-aruhan. Ya Allah. Senin dhuwur wis rangkulan kok seneng ngisor sik panggah geger. Entukmu op. Saya ketok lho. Saya ketok tinggo blonjo ajine 50 saiki apa? Tak ya tinggo makan sedina paling 2 dina ya bablas wes mari ngono golek dhewe. Nggih napa mboten? Duwe utang ya ora mungkin lho sing mbok buelo iki bakalan nglunasi. Eleh. Wong dekne dhewe ya bingung oleh nyaur utang mergo golek balen sing wis ditokne kok piye. Nggih napa mboten? No ngono, seneng niku kena ning aja nemen-nemen nek gething ya aja banget. Sing penak niku pripun? Sedang. Nggih. Yang engkau caci, yang engkau hina, yang engkau rendahkan, yang engkau benci bisa jadi suatu saat yang akan menjadi penolongmu dan yang akan ditinggikan derajatnya dening Gusti Allah. Bisa jadi yang engkau bela, yang engkau sukai, yang engkau sayangi justru akan menjadi orang yang paling mengecewakan. Lu ngono. Makane urip niku wis biasa-biasa wae, ngoten lho. Sapa sing jenengan pilih wis monggo. Sing dadi sapa lho yo? Awakmu milih sapa? Aku milih A, aku milih B, ya ora apa-apa, wong padha-padha ya yo. Sing penting niku napa? Sapa wae mengko sing dadi mudah-mudahan menjadikan Ponorogo, ya Madiun, ya Indonesia sedaya kemawon ayem lan tentrem. Membawa kemajuan yang lebih baik, kemakmuran, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Soale menang kalah kuwi wis takdire Gusti. Kabeh iki wis jatah kok. Pamane nyalonke dinten niki gak dadi. Mungkin durung jatahe. Nah begitu periode berikutnya nyalon kene lagi dadi. Lho kabeh niku gak ana sing ngerti. Sementing ra ikhtiar ngoten. Nggih napa mboten? Allah mau, manusia tidak mau dadi. Allah tidak mau, senadyan manusia mau panggah ora dadi. Wis to, sing menang rasa umuk, kalah rasa ngamuk ngono. Menang aja umuk, tanggung jawabe abot tok. Pa rumah samu peh ning dhuwur gajine akeh ngono wis penak leha-leha ngono. Nang donya dimulyakno. Tapi ora amanat malah dadi pengkhianat, senengane mangan duwite rakyat. Nang donya dielu-elukan, dimulyakan, tapi besok mulai nang jero kubur biyecek karo malaikat. Lho ngono. Nek gak bertanggung jawab nggih napa mboten? Lho lah nggih. Kalah ojo ngamuk, kompetisi ana sing menang ana sing nek gak pengen kalah gawe ya kompetisi. Yo guyub rukun sing apik. Ngaten nggih napa mboten? Pemene perkara donya rasa iren-irenan nggih.
Mangkane pilar yang ketiga nalikane dadi wong sugih dadi wong sing loman aja sampai dadi wong sing sombong. Nggih napa mboten? Dongane wong melarat sing nomor 4 orang yang teraniaya diijabah karo Gusti Allah. Sementing melarate dadi wong melarat sing tahu diri, ora putus asa, ora cilik ati, ora ninggalke ibadah, insyaallah dongane ijabah. Lho nalikane dadi wong sugih ya aja sombong. Wong niku harta namung titipan. Sombong zaman saiki ketinggalan zaman sae. Zamane Kanjeng Nabi sing sombong nggih dintekne, nggih napa mboten? Sinten? Abu Lahab dan Abu Jahal. Abu Lahab, Abu Jahal niku sombong, dintekno karo Gusti Allah, dihinakan. Walaupun sekarang sudah tidak ada, nah donya mas sudah dihinakan dening Gusti Allah. Makamnya Abu Lahab, Abu Jahal didatangi oleh orang bukan untuk diziarahi dan didoakan yang baik. Ora ono moro ning makame Abu Lahab, Abu Jahal meminta, ya Allah maafkanlah dosanya ahli kubur. Mboten enten. Teko namung ngantemi watu tok. Iku Abu Lahab, Abu Jahal. Loh, sudah tidak ada non donya mawon sudah dihinakan kali Gusti Allah. Zamane Nabi Musa sing sombong ya dintekne. Sinten Raja Firaun, termasuk sinten Qarun, sombong dihabiskan dening Gusti. Lah wong zaman saiki mobil sitok kreditan rong lunas wis sombong. Gak patut. Nggih napa mboten? Jenengan ngertos yang salat napa mboten? Salat ngertos nggih? Kepala itu posisinya selalu berada di atas. Karena kepala itu merupakan mahkota tubuh, mahkota manusia. Lambangnya kehormatan itu ada di kepala. Nggih napa mboten? Bokong niku panggonane panggah ning guri ya ning isor. Saapik-apike wongmu niku panggah tetep dilungguhi, panggah tetep ditindihi. Nggih napa mboten? Kepala posisi tetap di atas. Tapi nuwun sewu ketika sujud kepala dengan bokong lebih tinggi bokong daripada niki lho. Di hadapan Allah semua manusia itu sama. Yang membedakan hanya iman dan takwanya. Nggih napa mboten? Maka jangan suka merendahkan orang lain. Bisa jadi yang ketika posisinya ada di atas nek Gusti Allah ngersani di bawah nggih saged mawon. Nek Gusti Allah ngersani di wale ya iso ae. Yang sekarang ada di bawah nanti akan naik derajatnya dening Gusti. Tunggane derajatnya nek Allah ngersani kun fayakun jadilah mula ya terjadi. Makane dari nalikane pikantuk nikmat aja dadi wong sing aja ngece karo wong ora duwe. Raja Brana yen mati ora digawa, bebasan urip mung mampir ngombe. Ngono kuwi dawuhe simbahku dhewe. Dadi uang aja rumangsa bisa, dadi uang sing bisa rumangsa, dadi wong becik sing ngerti kebeciane. Ngono kuwi dawuhe Mbah Lurah kene. Yen numpak sepur asepe metu dhuwur, tiwas ajur mumur yen urip ora diatur. Yen numpak motor asepe metu ngisor, urip ana donya kudu sugih andhap asor. Yen numpak becak asepe metu telak, aja guyu ngakak yen urip lagi kepenak. Yen numpak andong asale metu bokong, aja plenggang-plenggang mengko mundhak kaya grandong. Ane dadi wong niku aja sok padha sombong, sugih melarat niku padha. Ungdur ala aswalam minkum wala tangdur ala fauqakum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Yo beda mbak, wong sugih ki kan penak mbak. Uripe kan yo penak, gak duwe utang. Sing ngomong sapa? Sugih melarat ki padha ae. Kaya godhong suruh, ana sing kasar, ana sing alus, digeget padha paite. Tahu ngalami cobaan semuanya, gini apa mboten? Dan semua pasti punya permasalahan dan ujiannya masing.
Sugih melarat ki padha wae. Beda mbakne wong sugih kan panganane enak. Ala-ala enake panganane sepira. Mlebu cangkem dipamam mlebu meteng wetune padha. Apa peh dipangan ki panganane regane larang metune Mas Batangan. Ora. Arep sugih melarat rakyat pejabat ayu ganteng elek ki padha wae. Apa peh wong ayu entute wangi. Padha wae ayu kaya apa nek ngentut gawe wong geblak ngono lho. Sing metu saka menungsa ki apa nek sing apik lho renek. Kula jenengan ki kok mondho saka metune mripat blobok kok kuping ya kosok. Saka irung ya umbel, saka lambe ya iler padha. Iki malah apik ngene kewan iki lho nuwun sewu. Metu kadang-kadang didol sik payu. Ora trimo payu ae dhewe dikaono ya doyan lho nggih napa mboten? Metu saka silete pitik endok ya Allah. Sumber protein lah piye. Nang kulkas ndok kari loro renek sitok le bingung le goleki. Rumah saku nek loro kok kari sitok semangan sapa? Ngerti pitike ra ngendok-ngendok ya Allah. Ngantek silete pitike leben dina disogroki nganti dobolen. Dicek le ngendok kapan ngono ya Allah. Metu saka silete luwak dadi kopi didoh teko luar negeri regane ya larang. Lho ilere manuk lho walet 32 juta guys sak kilo. Jajal ilere awake dhewe sak kilo klumpukno. Sapa sing gelem nunggu sakmono larange? Ora ono. Ngapunten keringete awake dhewe niki lho nggih panggah kalah karo keringete kewan. Ayu kaya apa mbok artis selebritis keringete panggah kalah karo kewan. Jenengan ngertos kewan keringete ambune wangi ngertos mboten? Luwak. Oh niku keringete wangi, Pak. Oh niku ngaten niku wangi. Enten sing tiang anu adol ngoten nggih enten, Pak. Oh enten nggih niku. Oh larang nggih. Lho ya Allah, lho dhewe kalah kalau karo keringete garangan lho. Loh, enten malih kewan niku keringete ambune wangi, bahkan wanginya ini termasuk salah satu wewangian yang disukai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa niku? Dadi napa Bu? Napa Bu? Kucing. Aku lagi tahu krungu ki kucing ambune wangi keringete. Dadi ngeten ceritane, enten kewan niku keringete ambune wangi ngantos sakniki keringete niku didol gram-graman regane larang. Niku nalikane Nabi Adam alaihissalam niku diandhapaken dhateng donya, diusir saking swarga kan mandhap donya. Niku Nabi Adam sedih. Nah, Nabi Adam sedih niku enten kewan sing manggihi Nabi Adam pertama kaline nalikane dhateng donya. Ngertos Nabi Adam niku nangis sedih kalih kewan niki dihibur Nabi Adam. Kewan niki nyedeki dateng Nabi Adam. Tengah jengi Nabi Adam kewan niki nyolot rono. Nyolot rene munyer-munyer kados nari ngaten. Niku karepe ngibur Nabi Adam. Kewan napa niku? Kidang lanang. Kidang lanang cilik ngoten tengah jengi Nabi Adam niku joget ngoten lho. Karepe niku kon joget ngibur Nabi Adam. Nabi Adam niku atine seneng. Kidang niki diceluk, dilus-lus ngoten awake kulite niku dilus-lus kalih didongakne kalih Nabi Adam. Kidang-kidang tak dongakne awakmu sakan anak turunmu selawase uripmu barokah ya kidang ngoten. Dadi niki jadi kidang didongakne kalih Nabi Adam dilus-elus awake. Lah mantun awake dilus-elus niku kalih didongakne kalih Nabi Adam. Kidang, matur nuwun ya kidang. Ya Allah, untung ana awakmu ya kidang, ngibur aku ya kidang. Matur nuwun ya kidang. Tak dongane ya kidang. Awakmu sakan anak turunmu kidang selawase uripmu barokah. Loh, sing muni amin mau sapa? Anu Bu, dadi mau Nabi Adam ngomong kalih kidang. Tak
dongane kidang uripmu selawase barokah. Lho malah amine malah banter iki. Anu dumateng para kidang-kidang Lah bolone nang kene teko. Mantun didongakne kali Nabi Adam, kulite dilus-lus, keringete kidang niki ambune malih dadi wangi. Niku ngantos sakniki. Tapi mboten sedaya kidang keringete ambune wangi. Namung keturunane kidang jenis sing niki ndewe dilus-lus Nabi Adam niki ndewe jenenge kidang kasturi. Dadi minyak kasturi niku saka keringete kidang lanang. Keringete kidang lanang kasturi ambune wangi nang kaya awake dhewe badak. Ya Allah. Nggih napa mboten? Ane dadi menungso aja sampe sombong. Lho Mbak, wong Islam apa ndak kena sugih? Sing ngomong gak oleh sugih sapa? Nek perlu kabeh wong Islam kudu sugih. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sedekahe ben iso akeh, nek sedekah ben ora kate mikir, ben ora wedi kentekan dhuwit. Nek malah akeh dhuwit niku ben bingung lek guak dhuwit kanthi sedekah. Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal. Sementing goleke kanthi cara sing halal dimanfaataken kagem sarana ibadah insyaallah dadi barokah. Allahumma. Nomor loro hubud dunya, yang ketiga adalah kurangnya rasa malu. Ngapunten zaman sekarang banyak orang yang tidak tahu malu. Kadang-kadang malah seneng buka aib dhewe. Enten apa mboten? Enten apa mboten? Menindas orang lain lho kok malah pamer, malah divideokan, malah diviralkan, duweni aib malah dadi buka dhewe-dhewe, rumah tangga duwe aib malah pada curhat turut media sosial. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Bahkan ada nuwun sewu senengane malah pamer mukni, ngumbar aurat sak nelek-nelekan. Nek gak ngono lewat media sosial, gara-gara pengen viral, pengen terkenal, pengen dibayar mahal, pengen kondang, pengen mendapatkan kekayaan, rela menjual gara-gara ingin meninggikan derajatnya, rela merendahkan harga dirinya. Naudzu. Bahkan ada orang senengane cipingan yang sing duduk karo mahrame kayak ngono yo ndi mamerke gandeng munyune wong liya kok selfie diupload ning ngene media sosial. Bahkan apa LKM di lamarane Keri meteng dhisik juga dengan bangganya berbahagia sudah hamidun. Ya Allah, ini banyak orang yang tidak punya malu. Naudzubillah. Yang keempat adalah kerasnya hati. Keras hati niku dos pundi nek dikandani angel ra karu-karuan. Iblis niku nggodha menungso nek diajak maksiat gagal total, diajak dadi menungso sing sombong. Rumangsa paling alim, rumangsa paling pinter, rumangsa paling sregep ibadah, rumangsa wong sing paling sukses, rumangsa sing paling rumangsa paling bener. Naudzu bila nek dijak apik mlebu kuping tengen metu kuping golek benere dewi. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubshiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adhan ulaika humul ghafilun. Manusia yang mempunyai hati tapi tidak mengerti dengannya, punya mata tapi tidak melihat dengannya, punya telinga tapi tidak mendengar dengannya, mereka seperti binatang. Mereka lebih sesat adalah mereka orang-orang yang lalai. Mula ramai itu musibah bencana terjadi di mana-mana, gempa bumi, tanah longsor, banjir bandang, segara mubalesus prahara gede niku awit saka pola tingkai menungsane Allah pun ngemutaken bismillahirrahmanirrahim. Walau ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Dan sekiranya penduduk negeri itu beriman bertakwa kepada kami, kepada Allah, maka akan kami limpahkan kepada mereka berkah dari langit dan bumi. Tapi mereka mendustakan ayat kami sehingga kami siksa mereka disebabkan oleh perbuatan mereka itu. Naudzu
Apapun bentuk musibah yang terjadi di dunia tidak akan didatangkan tanpa suatu alasan. Tentang musibah yang datang hanya suatu cobaan, mungkin hanya peringatan, semoga bukan hukuman. Namun apapun juga alasan, bersabarlah dan tingkatkan iman. Tetapkanlah langkah, lapangkanlah dada, mantapkanlah arah di atas akidah. Teng teng teng. Wa ma asobakum min musibatin fabima kasabat aidikum. Musibah yang menimpamu disebabkan oleh perbuatan tanganmu sendiri. Sakniki musik diparingi sehat karo Gusti Allah. Manfaatkan waktu untuk memperbaiki diri, introspeksi sadurunge ketekan. Nggih napa mboten? Yang kelima adalah panjang angan-angan. Napa niku panjang angan-angan? Wis keduren gegayuhan, tapi tidak mengukur keinginan dengan isine mung ndahne ya nek uripku iki wah dadi wong sugih. Bandane akeh, omahku gedhong, mobilku pirang-pirang. Kasur neng turempuk kasur jempuk diladeni karo bojo papat ngono wae ayo kinyis jan jos jan marem bojo papat loro mumet abang biru lampune awakku rudek mikir bojo sing tuwa njur. Ya Allah, lore bingung ngopeni papat. Iki ya ngono gegayuane dhuwur ndane ya, tapi penggaweane bendina namung mangan turu. Ya mokal entuk pikantuk nikmat sing barokah. Wong Kanjeng Nabi pun nyebutaken i'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa amal li akhiratika ka'annaka tamutu ghoda. Bekerjalah untuk duniamu seakan-akan kau hidup selamanya, beramal untuk akhiratmu seakan-akan esok hari engkau tiada. Wong niku juga napa niku keduren gegayuhan, mengukur keinginan dengan kemampuan. Wong duwene duit sak jeti kok sak juta pengen Avanza. Duwene duit mung 5 jeti kok pengen Ferrari. Akhirnya direwangi turut bang duwe kreditan. Nah, niku jenenge padha karo bunuh. Wis rasa kegedean gengsi, nek kegedean gengsi padha karo bunuh diri. Sing penting fungsi. Ngono. Kuwate sepira wis dinikmati disyukuri. Wong nek mensyukuri nikmati rezekine karo Gusti Allah, nikmati Allah urip ayem. Allahumma. Yang keenam adalah zalim. Puncak kezaliman seorang makhluk adalah meninggalkan ngakui Islam ojo sampai ora salat. Kepengen kepanggih Kanjeng Nabi napa mboten? Ojo pisan-pisan ninggalake salat. Ya sholawat. Nek wong salat mesti sholawat. Tapi nek sholawat urung karuan mesti sholat. Loh, mungkin apa mboten? Nek sholat rak mesti sholawat. Nalikane sakjroning sholat 5 wektu niku sholawate ping pinten? 1000. Iki lek maca ndek kapan lho Le? Sholat 5 waktu, di dalam sholat 5 waktu, sholawatnya berapa kali? 17. Songo, yuk ping 17 iki lek selawat manggone ning ndi? Dadi ngapunten, sakjroning salat 5 wektu, selawat ping 9. Lah kok ping 9? Nah, Isya, zuhur, asar niki rak sekawan rakaat. Tahiyate kan ping pindho. Nggih napa mboten? Nek sakjroning tahiyat rak selawat.
Magrib 3 rakaat tahiyate ya ping pindho nggih ping kalih, tapi subuh 2 rakaat tahiyat namung ping 1. Lah berarti nek tahiyate jumlahe 9 selawate ya ping 9 to ya. Aku selawate ping 100 kok Mbak, ping 1000 itu di luar salat. Tapi nek sajroning salat 5 wektu kan selawate kan panggating 9. Nggih napa mboten? Sing salat mesti selawat, tapi sing selawat urung karuan mesti salat. Tapi sajroning salat kula jenengan sedaya mesti uluk salam dateng Kanjeng. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Niki Kanjeng Nabi mireng. Lho Kanjeng Nabi mireng, Mbak, mireng. Dalam sebuah hadis hasan Kanjeng Nabi dawuh, tidak akan umatku mengucap salam kepadaku melainkan Allah kembalikan rohku sehingga aku bisa menjawab semua salam dari umatku. Dadi nek ngakuni Islam ojo pisan-pisan ninggalake salat. Bener no donya kula jenengan sedaya mboten saged nyawang Kanjeng Nabi, tapi kanthi salat lan sholawat awake dhewe sing disawang kalian Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Ojo jak salat jak selawatan angel mangkate ra umum. Mung ning omah mager tok ndelok TV, scrollan HP, infotainment, gosip, komentar dan lain sebagainya. Nggih napa mboten? Dek apa Mas? Ayo pengajian. Engko ae. Sok-sok ae aku kesel Mas. Jak tanggane mangkat, yuk ayo budal neng di Mbak yuk pengajian. Alah kapan-kapan ae lagi aras-arasen. Neng omah ya mau ndelok TV tok, scrollan ndelok HP. Oh alah sinetron ketinggalan episode leh getuni ra umum ya Allah. Ndelok sinetron karo ndelok film kok nganti nangis-nangis. Delok sinetrone sing selingkuh lah bojo nang ngandingi ra ngerti apa-apa kok dijiwiti. Titanan lho Mas, tadi bojo nang neko-neko karo wong wedok liya entek musuh aku. Delok sinetron bojo ra ngerti apa-apa kok diamuk. Delok India ya ngono, ngerti wong wedok ditinggal karo bojone, apa karo sing lanang karo kancane lah kok ngamuk. Nesu sedih, melu nangis ya Allah. Ngono kuwi lho ngerti wong wedok nek kadung cinta ya ngono kuwi. Kadang-kadang wong lanang ki terus nyanyi sing ora paham. तुझे याद ना मेरी आई किसी से अब क्या कहना तुझे याद ना मेरी आई किसी से अब क्या कहना दिल रोया किया कबर आई terus no दिल रोया किया कबर आई किसी से अब क्या कहना तुझे याद ना मेरी आई किसी से अब क्या कहना. Ra ngono ya kuwi wis omah-omah bojone ra iso meteng lah kok golek wong wedok liya. रग-रग में है इस तरह तो समाने लगा रग-रग में है इस तरह तो समाने लगा जैसे मुझे को मुझसे चुराने लगा दिल मेरा लग गया लौट के चोरी-चोरी चुप चोरी-चोरी. Ya Allah apal. Hiburan ya hiburan, tapi aja ninggal kewajiban. Kanjeng Nabi niku ya nabi ya rasul ya sibuk, tapi swarga jaminan resi mboten gadah dosa. Loh, tapi Kanjeng Nabi niku seneng sujud syukune nganti apuh. Lho awake dhewe lho nabi duduk rasul duduk presiden duduk sok sibuk. Kon salat alasane repot. Dosane pirang-pirang, amalnya berantakan, hisabnya mengerikan. Melek moto sing aboh dudu sikile tapi bendul mripate mergo kakayan delok. Alhamdulillah. Yo mripate iku dienggo maca Quran aja mung HP-nan, oleh hiburan, aja ninggal sregep ningali HP napa Quran. Oh, HP. Alhamdulillah. Yo gak apa-apa ben entuk barokah HP.
Ya Allah, nawiru manazilakum bisolati wa qiraatil Qur'an. Sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Qur'an. Rumahnya disinari dengan sholat, maca Quran, jamaah, sing wajib teng masjid mushola, nggih napa mboten? Desa mriki masjid musholane semarak dengan jamaah, insyaallah barokna haulah, barokah sekelilingnya. Sebab niku lambang kebersamaan, lambang kerukunan, sedekah sedaya masyarakat aja dadi wong sing medhit, guyub rukun sing apik. Desa setiap tahun atau setiap beberapa bulan mengadakan santunan, insyaallah desa mriki barokah tinebihaken saking balak lan musibah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Monggo masyarakat kauman pengen ayam tentrem ojo ninggalke salat, padha seneng maca sholawat. Iwa bandeng apa iwa sepat, percuma ganteng ora tahu sholat. Tuku kayu nenjepat, percuma ayu rasa seneng sholawat. Sareng angkat tangannya. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adadama. Di gelombang yang tidak sama. Dadah sarang hewo. Donga dhisik kersane langkung barokah nggih. Pangapunten panitia ingkang kajibat doa sinten nggih? Panitia MC. Oh kalau wau sampun dateng ngajeng nggih donga. Oh nggih donga kalau wau ngajeng sampun donga barokah niki mangke kantun pendoa penutup majelis ngeten mawon nggih. Napa ingkang kula aturaken mugi wonten gina manfaatipun, menawi wonten lepatipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya, keladuk kurang duga kirang terap sila nyuwun agunging sih samudra pangaksami. Matur suwun sedaya segenap panitia masyarakat kauman sedaya mawon, matur nuwun ingkang kathah undanganipun kagem karisma. Terima kasih dokumentasinya, terima kasih sound systemnya, youtubernya, pemburu FYP-nya, matur suwun yang selalu hadir. Terima kasih, mudah-mudahan semakin sukses dan juga berjaya barokah. Amin Allahumma amin.